Yo, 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 yo. Eh. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Munggahku disepoti duwa kaya sepur, Mas. Ngono to? Biasanya spot iki mengandung iki alamat rumah. Iki jenenge para panjak musisi iki tanggap situasi. Ngono ya, Mas. Tanggap kondisional. Yes, Ning wenang. ngendi-ngendi iki lek jenenge cah wadon jenenge sing dawa. Dawa gitu. lho. Tapi ora kabeh sing dawa ki nyenengke lho, Mas. Lho kok bisa? Iya, kadang ki ya sesuai situasi mbek kondisi mang lho, Mas. Apa contohnya apa? Ya ora kadang aku ya seneng sing ndek tapi sing anu. Ndek ning ora ndek ning Mergane jangkanku iki masa iki lagi ndek-ndek ya ta. ngono Mergane aku gawe jare lek dawa-dawa pedine keplengkang lho, Mas. ngono ya. Ya Makane tapi dawa-dawa enggak penak. Jare arek cilik iki wae dawa sing dawa dadi Iya. lah. Ini aku yang ngono kuwi. Hai niki dipunaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Segang dalu kemawon kagem para tamu undangan ugi sahibul hajah Bapak sinten sak menika? Bapak Rudi Bapak sareng Rudi saha Ibu Pirna. Ibu Perna. Ingkang pundi piyantunipun nyuwun sewu? Ten ngajeng nggih. Ibu, Bu Perna. Bisa melambaikan tangan kalau tidak kuat? Kuwi lak prasamu melok challenge ngono Iki kuwi. CCTV. Nggih Bapak Rudi. Rudi, ingkang pundi? Nggih ya ampun lah wong baguse kaya ngono masuk kene ya ora ketok. Anjane wong duwe hajat ki jare ibarat Pak Raja dan Ratu sehari. Tenan. Lek manteni dadi raja ya berarti ya bapak ibuke ya dadi penasehat raja. Penasehat tenan. Oh, samane iki. Aku ki seneng lho Mas. Ya, Iki Mbak. mang ya suwi rasoan ning daerah Darah kene. kene to. Iki ngiras-ngirus sik bulan Sawal Sawal, akhir. heeh. Ya ora telat, ya ora salah. Ora salah, ora Ya luput. kita tetap mewakili yang punya hajat ya. Nggih. Tetap hajat iki mantenan, Ya. ning ya ora salah ya mengucapkan, mengaturkan minal aidin wal faizin. Tentunya mohon maaf lahir dan batin. Lek Batin. basa kidulan ki kosong-kosong Mbak Anis. Iya. Sing tuwek akeh lupute, sing nom akeh duwite. Tak pikir sing nom akeh pulute. Oh ya ora to, edan mau piye masane. Ibu pripun Ibu? Dereng ngantuk nggih? Dereng Dereng. wis jam piro wong campur sari nas Ibu-ibu lekas pinter kok. nyanyi nggih? Wah iya jos tenan lek wong kene iki Mas. Aku ora ngapusi. Ya wis tenan. dilayani monggo Mbak Anis. Apa permintaan monggo Ya dilayani ampun, monggo ya. terserah Allah. jenengan toh. Oh ngaten. Bayong Mas, Mas Dani aku nyawang neng buri panjar enek sing tuwek. Iya ta? Wah, Tanjung Lares iki bawa lekas tuwek dipateni kok Mas. Bahasamu tuh. Bahasamu rokok nih dipateni. Oh, tenan iki bawa lekas tuwek umur 40 langsung Langsung anu ya. langsung diputas. Aduh. Tenan, kaya aku noleh emang pas biu. Berarti ki panjai menolak tua gitu. Lho iya. Aja sampai tuwek diformalin. Oke.
putra liwat kincang nge alismu kuwasa anggandang rasane atiku nityan musling serius woku aku isi mampu ngelakoni salahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katukohan ngirimpo jiwa raga kokok nurung kahormatan mabruk rupa katya pinjo. Mas Dani, sampean rong nyanyi lho ya. Titeni wae. Biasanya sampean mesti menyanyi dulu. Lo maksudnya piye? Sampean biasanya menyanyi dulu. Saya ini apa kata juragan? Hah? Iya, tapi ya jangan kowe adat sampean kok kudune seret nyanyi salahku sampean sak lagu. Oke. Ora bedil sikilmu tenan. Iya. Iya, dilanjutne Nyapa, to. Ya. Luwih becik patenono ngono iki. Tuh. Petanono sing bener iki sajane petanono. Lho sekar karo sampean ngomong ya malah bening. Iya. Gedean voltase lek sampean. Kowe seneng nyekel pucuke mic ya apa? Ora. Tak ning tengah lekno. Oh iya bapak. Jenengan kok nglucung to, Pak? Oh iya tipe. Lho bapake kan mike bapake kuwi mbok cekel kuwi. Iya. Terus aku nyekel ngendi sing bener? Ngepok ngene. Ngene, ngendi? Lah kuwi muni nying Kabele. gara-gara sirahe mbok cekel kuwi Oh iya. ngelu akhire. Oh, ngelu. Urip ana kudu Susu. Meski kan sebatas Tanjung Laras Sambarasari, assalamualaikum Bapak Ibu. Saking rawuh monggo dipun rabi pasikatan dengan sampun samak biasa saking Sohibul Hajah. Berilah kasih
dimbui kowe. Aku seneng lek di nglawer-nglawer ngono.